Sugeng papanggihan malih kalian campur sari jaranan turungga ulung wonten ing dalu punika. Nika sakderengipun adicara inti menika wonten selinganipun nggih. Nggih menika campur sarinan gandrung ulung. Sakderengipun kula aturaken wilujeng dalu para pandemen papan turungga ulung saking pundi kemawon wonten ing kalenggan menika. Nggih kula katimbalan dening Bapak Kapjan sakonco sarombongan ingkang saperlu nggih menika tos atur panglipur wonten ngarsa panjenengan nggih. Wondene ing dalu menika panjenenganipun Bapak Kapjan ngugati nggih menika ndhawuhaken Kang Putra ugi kembel kajat kalih nyalemaken ingkang putra nggih Mas Adi. Nggih. Menika mengki adicara inti mawon niki istilahipun damel pambuka sakderengipun adicara inti kita isi nggih menika campur sarinan sesarengan kalian gandrung ulung ingkang mijil saking tatah Boyolangu. Tasih sangan kalian pun kawula nggih menika panduk siar Jarana Turung Ulung pun Abi Sunaryo nggih. Dipun isi campur sari riyen jajal stasiun Tugu Mas, campur sarinan jam stasiun Tugu. Iki yo jajal ya. Tasik sarengan kalian campur sari Turungga Ulung wonten ing dalem menika. Menika pambuka saking kawula nggih menika stasiun Tugu. Saking Dimas Tejo nggih. Kemanten kakung menika wonten laladan Hongkong mugi-mugi Mas Harno nggih sami mirsani live streaming saking Turungga Ulung nggih. Sugeng dalu ugi dulur-dulur YouTuber mugi tambah berkah tambah subscribe dipun Para saking melega sumangga kita mintakan nggih menika stasiun Tugu saringan kalian campur sari gandrung ulung. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak uncatake liramu pamit aku pamitmu bali neng kusamu sepine ati nalikane kuwi ora ngira lo tumetet ning pipi duh sliramu kapan bali kudu maning ati amung donga lan amung pamuji stasiun Tugu akan jadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku dungan
goyang yuk. Pinangka pambuka saking kawula stasiun Tugu. Ngapunten niki wau rada keselip. Krana tasih sepisan menika kula. Niki mboten cocok napa. Tasih sarengan kalian Gandrung Ulung pinangka selinganipun campur sari jaranan Turangga Ulung. Salajengipun ing mriki kawula niki wonten artisipun 3 niki. Wonten ing dalem menika ingkang badhe ngayahi jejiban utawi badhe ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan menika wonten 3. Nggih. Wonten Mbak Yeni Inka ugi wonten sing ayu dhewe Ajeng Kartika, juga ada sedulur kula wedok. Nah iki wis iki pokoke panggahan. Yuk, Mbak itu, all. Cek. Sudah. Oke. Wilujeng dalu Pak Mbah sapa iki? Pak Sutar. Jaremu dulur wedok. Dulur wedok. Sugeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Mbak Ajeng dan juga Mbak Yeni. Nyapa kok ning tengah dhewe ngene iki? Selamat malam juga untuk semuanya warga Desa Gondo Suli, betul? Iya betul sekali Mbak Ajeng. Hari ini kita sowan bersama dengan campur sari Gandrung Ulung. Sowan dalemipun Bapak Marjan. Bapak Marjan langganipun hajatane pun mantu karo nyunatne Mbak Ajeng. Oh ini potong apa? Potong gulan ya. Potong bulan. Harapannya apa Mbak Ajeng? Semoga lekas sembuh saja. Kuwi nggih sing sunat. Nggih, dan semoga dipergunakan dengan sebaik-baiknya, tidak ngawur dan tidak lancang. Amin, ya tidak lancang. Ya untuk yang manten, untuk Mbak Yeni, Heeh. Ucapannya apa Mbak? Buat sing sunat karo sing manten.
Selamat melihat dengan bentuk yang baru. Bentuk baru. Prai ngono to. Bentuknya beda ya. Ya beda loh, mesti enak. Ngono kayak pokoknya serasatiane ya. Semoga ini mendapatkan yang terbaik ke depannya gitu ya. Lebih sukses ke depannya, begitu Ya, Mbak Estu. Amin sekali. Doanya sudah dikabulkan, yang penting harapannya kita semuanya baik. Betul. Dan bahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Oke, untuk mengawali perjumpaan dengan Campur Sari Gandrung Wulung, dikasih artis nih Mas Galung nggih. Lagune Tombo Kangen. Buat teman-teman YouTuber selamat malam semuanya. Gandrung Wulung.
nggih. Nika wau kala atihipun Mbak Yeni, Mbak Ajeng ugi Mbak Estu ingkang sampun atur tetembangan tangga kangen. Kangen kalih panjenengan daya pan-pantungga ulung ingkang tansah setya kalian turungga ulung wonten ing pundi mawon nggih tansah mresani tut uri nggih. Kita lajengaken kemawon adicara ing salajengipun inggih campur sarinan saderengipun tari inti, acara inti nggih. Sumangga ingkang badhe ngaturaken Mbak Estu sing senior ngono ya. Mbak Estu dhisik nggih. Sumangga Mbak Estu ngaturaken tetembangan ing campur sarinan wonten widalipun Bapak Karjan nggih ingkang ngebgati nggih menika ndapaken ingkang putra Eka Nurhayati pikantuk Mas Warno. Mugi anggenipun hanggebyur wonten ing samudraning bebrayan tansah manggih rahayu wilujeng tansah pinanggih kebagas warasan ingkang tartamtu mugi enggal pikantuk kekanjenganipun kabenan ingkang wijudipun nggih menika golek bencana ingkang bisa tata jama nggih. Sumangga Mbak itu jarang ngono lho. Yeah. Sowan untuk yang kedua kalinya Pak Sun. Kira dadi gombali ngono ya. Nyapa? Iki mang aku seneng kok e. Nyapa mosok seneng apa? Seneng apa? Lha apa? Sakjroning uripku ora tau petuk wong ayu. Kok enek widodari ayu kaya ngene. Aduh masa sih. Ora enek udan, kok Ora enek enek pelangi. udan, mosok. Heeh. Terus Ujungnya di sini. iya. Widodari. Aku Heeh. alah-alah sama aja njaluk sangu. Iya. Iya yang diaturke. Iki wis kadung digawe gayeng iki, Mbak. Jadi kita iki sing arep dueti aku sapa? Jenengan apa Mas Tito? Mas Tito kene. Mas Tito, nggih. Nah, Mas Tito. Nah, iki Iki dudah kan Joko to iki. dudah lagu lawas iki ya. Sing Tito sing Joko. Dadi Nah. tak jenenge Mas Tito Joko, oke? Tito Mas Joko wis iki. ngono apik ngapik Alah ngono ngono wae wae. lho, Le, ngono wae lho, Le. Kene Mas Joko, Mas Joko. Nah. Nah, iki tak dudah lagu lawas. Iki Aku Jin, lak rambutmu ngene iki kadung tak gawe. Keluwer oke. Apa iki? Aku meteng. meteng. Wilujeng dalu to Le Tito. Nggih, dalu Ibu Estu. Inje, kabarmu piye Le? Alah, ngaron biluk gruwi iki Bu. Wah, luar Asam nggih, Mas. uratmu dhuwur to. Nggih, sowan iki bersama dengan Gandrung Ulung. Nggih, Gandrung Ulung. Ya, iki tak ajak nyanyi bareng ya, Le. Nggih, siap, siap. Ora apa-apa ya. Los ke Bu. Pomo lali ya bene ya. Ora apa-apa jenenge wong kok lali du wong. Ah. Wah, tenan, sikilku luar tenan iki. Nggih, menika Gandrung Ulung mangga dipun tarik. Mas Joko. Iya. Riyen sumpah. Tak pijeti, tak pijeti. Galo, galo, galo. Nuwun sewu Mas kula badhe nderek rasa. Pirsa napa? Napa leres iki daleme Lho. Mas Joko. Ya, ya, ya. Piyantune alit Mas kumis tipis banjir kuning. Pilih mlampah Iya. kados raden brotasi. Wedan ora ngeruti ning siramu kuwi sapa asadae aku
sing tak pikir. Alah kuwi kakean wedok Lah ngono kuwi. ora. Wedokan apa lho? Ngapusi kok. Ojo dadi ati dek aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Kok sumpah ojo dadi ati dek aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki inget motong. Wah. Gandrung lu. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Ojo dadi atine aku pancen lali yen sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki saya ayu. Ojo dadi atine aku pancen lali yen sliramu katon siji. Wingi tambah ayu ning saiki saya ayu. Mas Joko. Dalem. Sarene aku karo sliramu wis padha suka padha sukane. Heeh. Ayo yuk mlebu yuk. Yuk sak ceritane memuaskan. Duit nggih. Ya menika wau rada gempar nggih. Mbak Estu kalian Mas Tio mengenang lagu atau tawi nggugah lagu lawas niku pancen kita tasih penak nggih. Dipun lajengan malih nggih menika setunggal bawa setunggal kita aturaken artisipun. Salajengipun ingkang badhe katur wonten ngarsa panjenengan niki artis serba bisa. Siapa dia? Mbak Ajeng Kartika. Monggo Mbak Ajeng Kartika. Selamat malam Kakung. Selamat malam Mbak Ajeng. Nggih. Sing marai seneng lak ngene iki lak pedhok sampean ngene iki lho. Heeh, seneng banget. Napa to? Li sampean nyeluk kakung, iki jenenge.
Ojo kaku. Kan putune. Iya, diceluk jenenge. Om. Dikenali anu, dikenali. Nggih. Diki. Diki. Heeh. Ada kepanjangannya kok Wong jenengan ki jenenge Joko kok dadak tekan Diki barang iki lho. Ana kepanjangane. Napa? Apa? Dikianati. Ora ngono. Dan apa? Aku malah bingung. Malah guyu iki piye to iki Mbah? Dikirim Tuhan untuk dikirim Tuhan untuk kamu. Oh, alah. Alah. Dikirim Tuhan untuk kamu kuwi lho. Iya. Piye Mas Galung iki? Diki dikirim Tuhan untuk kamu. Mbah Kong itu. Loh, kamu suka ndak? Oh, suka dong. Kalau aku suka dirimu. Aku itu kalau dijaraki om-om malah suka. Iya, biasanya umum brodol. Apalagi bakong-bakong. Karena saya itu membuat rambut seperti ini biar sama umurnya sama bakong. Aku urung putih kok. Iya diaturke lagune apa iki? Salam, dari salam. request lagu Bu, Ibu, Bapak. Napa? Ayang-ayang. Dewa Tresno. Napa? Dewa Tresno. Kong Dewa Tresno kong. Dewa Tresno Senengan nggih. ngatasi mboten to kong? Watasi ujune Diki kok ya. Apa Kang Diki mang? Aku wedi. Aku iki sing wedi malahan. Dikirim Tuhan untuk bagian kamu Diki iki ngono lho. Yakin iki jenengan Dewa Tresno. Iya, diaturke Dewa Tresno menangi mundut panjenenganipun Pan Turangga Ulung sinten? Nggih. Mbak siapa ini? Malah kuwi kan ambok. Gandrung Ulung monggo. Nggih Gandrung Ulung nika Spesial Dewa Tresno. permintaannya Dewa Tresna. Dewa Tresno, nggih. Spesial duet lagi sama Mbah Kong. Wis ora. Kok lek dadak tuntun-tuntunan aku mulai lho ya Kong. Pancen yo didudak lek tuwek ngono. Tadi apa to? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang iro yen wis kasep tekaku.
duweni sewu cara bakal tak lakoni Omong sawiji sing terasa kami untuk sabar lan latenan teni yen mangkono ayo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno Oke. matur nuwun Mbak Matur Ajeng nuwun, nggih. Bagong, monggo dilanjut. Sudah perform ingkang kalih artisipun. Nggih. Saderengipun badhe kula aturaken ingkang ketiga artisipun Mbak Yeni Inka nika bintang tamu saking Jakarta nih. Lah Jakarta medine luwih ayu. Dewi of my heart ngono. Langsung nggih. Mungkin wong engko bantu kejarangan. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu ingkang katempen rawuh dulur kawula pan-pan Brongwulung ingkang katempen rawuh. Semoga kita lajengaken mawon artis kula ingkang ketiga Mbak Yeni Inka. Yuk. Ngisarmu enek ula lho kuwi. Pitik. Oh, pitik. Iki arep ngesikne kira to. Arep ngeprank aku to, Bapak sampean ki. Iki ora ditaleni to iki. Kok iso icil ya kowe mau ya? Kang, iki nyang bono iki dadi jago nyang bono. Nggo pitik barang. Nggih, Ini diaturke niki salam Wilujeng dhisik, Pak. dalu niki Bapak. Wilujeng dalu Mbak Yeni. Nggih, Kuwi naringan diucapkan sehat selamat ya. malam. Nggih. Sebelumnya saya salam dulu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat malam juga selamat datang ini warga desa. Desa mana? Gondosuli. Gondosuli, ya. Wajib ya salam wajib dijawab. Iya. Oh, ini belum jawab semuanya ya? Aku Sama jawaban- belum jawab toh? Oh, ini saya ulangi kalau gitu ya. Sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Iya. Yang menjawab salam saya doakan ini panjang umurnya. Murah rezeki. Sehat selalu. Amin. Awet enom nggih. Iya kaya aku apa enom. Nah, wis Karena pada sakmene. mau jawab. Jawabnya gimana? Jawaban dari cintaku. Jawaban dari jawab cintaku. Oh ngono. Nah, iya. Nggih. Ya diaturke ya. Oh gitu. Langsung saja nih. Nun sewu menika wonten pamiling saking wingking menika ingkang wonten ngajeng kapurih lenggah kersane ingkang wingking nika ketawih nyuwun pangapunten. Nggih. Wong Gondosuli iki guyub rukun kok alhamdulillah. Nyuwun sewu nggih. Nika wonten bakule plastik damel lenggahan. Kula bali malih dumateng sedulur kula ingkang sami mirsani ing dal menika ingkang wonten ngajeng kula aturi lenggah. Mekaten nggih. Semoga nggih. Ya diaturke Mbak Yeni. Segendalu Mas Fendi, kancani to aku. Ini barangkali ada yang mau request apa Ibu? Ayang-ayang. Ayang-ayang iki berduet to. Ayang-ayang iki duet iki kancaku sapa? Yo panggah diatasi, duet ayo yo. Oh, iki bapakne ngatasi kok Panggah wani. Wani ya? Wah aku ibarat toko lagi jaluk apa ya kudu iso senajan to kleru. Kudu no, kudu serba bisa. Ya diaturke Mas ki langsung ki Nggih, monggo. ayang-ayang. Minakan pemundhut cah nom-noman iki dijalukane sing lagune nom-nom. Ayang-ayang.
Monggo dikasih kembali kalau gitu ya, bareng. Ya wes ora apa-apa. Mas Pendi lho, MC ini Gondo Suling ini ora gelem ngenekane. Jaluk ojo Suci
Requestnya dari nah, iku ya wong anu wong pelem, wong pelem. Lho, sampean kok amal? Apal iki wong pelem iki. Ketok jaran nggih. Jale sapa jenenge? Iki roh bapake aku men. Roh bapake. Hari, bapak iki putrane Mbak Hari. Bener, Mbak? Bener? Iki bener ditakoni kok. Bener? Ora. Ya. Iya, oh bener Mbak berarti. Hari, putrane Mbak Hari. Sesok melok sensus penduduk lho. Iya, aku kabeh roh. Kabeh apa loh? Iya. Nggih. Ini kan Wong Dut putrane Mbak Hari pelem. Ayang-ayangnya tadi sampun begitu ya. Aku jane request sampean kena to. Boleh, Abang? Jangan jauh dari aku. Kuwi judul lagu apa judul hatimu dhewe? J, niki gimana, Mas? Ojo kaget. Ya. Ora kaget aku wis biasa, digombali ngono wis biasa kok. Masa toh? Wis sampean mulih engko tangi turu abang kabeh lho mau. Nyapa kok, Abang? Karena kamu di dalam hati aku. Aduh, meleleh hatiku, Bang. Yuk, yuk diaturke yuk. Baik, hadir semuanya. Nika badhe dipun awiti adicara nggih menika garanan tertentu panjenengan ampun kesetok kondur. Ngoten nggih. Campur sarinan sampun salajengipun sumangga kita amresani kebiaripun tari jaranan. Sumangga.